Saiki ana wong ngaku nabi ora ndredeg ya pede, berarti ngakali dene perkarane direncanakno paham. Nabi Muhammad ora paham Jibril teko iku mlayu, perkarane wedi. Bareng berwahyu yo mlayu tenan, runtusan. Runtusan teko ning Khadijah, ya Khadijah, zammiluni zam, aku kemuli, aku iku wedi. Mergo ummi ya Mas. Dadi wedine Nabi ora pahame Nabi justru dadi alamat kenubuahan, paham ya? Paham ya? Lah anak Nabi sing palsu-palsu rak ndekne memproklamirkan diri bentuk dhuwit ben dadi nabi terus diumumno dhewe. Kayak Hulam bin Mirza terus kinane musotek tapi ra sida terus macam-macam lah itu kan. Maksudnya sing sida dadi kan Ahmad Hulam bin Mirza, dadi ngaku nabi ya terus di pengaruh napa Ahmadiyah. Tapi ku gak nabi, perkarane ngakune nabi ku alami, ummi mesti ndredeg kaya Nabi Muhammad ndredeg. Wong roh kabeh Nabi pas matur Khadijah zamiluni. Dikemuli Khadijah terus dikandani Khadijah. Mergo ummi, dadi ummi ku ibu-ibuan kagetan wedinan. Akhirnya terus dikomentari Warokoh, kowe iku calon nabi kaya Musa. Wa yudrikni yaumuka la nasortuka nasron la ansurka nasron mu'assar. Umpama mat aku menangi kowe tak bela. Dan jenengan bela kula perkarane napa? Sok ben aku ben bela kowe pas kowe diusir kaum. Waktu Nabi kaget, awamu khrijiyahum. Kalau iki apal ta teng Bukhari teng Muslim. Apa kaum saya mau mengusir saya? Karena Nabi pas niku GGR gede rumangsa kaumnya selama ini memperlakukan beliau baik, menggelari Al-Amin karena beliau putra tokoh. Tapi kok jare Warokoh sok ben dekne diusir. Makanya tanya, masa betul kaum saya nanti ngusir saya? Terus kata Warokoh, orang seperti kamu sok ben nasibnya iku mesti napa? Diusir. Nah ini kan beberapa alamat yang didhawuh Rohibu Bukhairah, Warokoh, Khadijah, Maisarah terus terbukti suatu saat Nabi Muhammad benar-benar diusir dari Nawa Mekah. Ampun Khadijah kabeh wong tambah mantep. Nah, mulane barokah ngluyur ngene iku Warokoh niku penginjil sejati, ahli Injil bahasa Ibrani diterjemah bahasa Arab. Rohibu Bukhairah iku pakar Injil sing urip teng Syria, iki asli bahasa napa Ibrani. Wong Yahudi pakar-pakar Taurat, yo ngerti apa ana nabi yakhruju akhiras zaman. Ampun. Dasar Yahudi pinter ngene ku masyhur. Sing diceritakno teng Tiba niku Al Haditsus Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala allamani abit Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhilhu sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fihi Nabiyun yakhruju akhir zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisya yaqusu sya'ruhu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal ummah. Jari Yasar bin Atha nyeritakno Ka'bil Ahbar tiyang Yahudi. Aku mulai cilik diulang bapakku Taurat. Tapi anake ono sak lemper sing ilang. Jadi misalnya bar nomor 12 itu langsung 14, bar 14 langsung 16. Pokoknya ono sak lemper sing ilang bu nomor piro ora roh ora ono penjelasane. Bareng bapakku mati tak buka, kena opo sak lemper iku ora diulang nomor. Kok sak lemper iku disimpen visunduk. Bapak ya goblok ora diobong yo dhewe ya gumun. Kan alamani abi at-taurata illa sifron wahidan. Kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sunduk. Lan kula ora usah dibaan mergo apa? Sing dibaan kuwe wae mergo ora apal. Dadi njen. Ora koyo wong awam, sing apal pisan dijak dibaan. Wong alim ojak bengak-bengok, malah ngrameni tok ta malah. Aku sing nerangno, sampean sing napa? Nah, ngene sampean kapan-kapan Mustofa ati dhuwit tak kon dibaan aku sing nerangno, Mas. Nah, tapi nek kira dia dhuwit ya ora sida terus acara iki. Jadi ajane kula kepengin krungu kabar acara dibiayai Mustofa mbek Ruhin aja sing sugih ben dadi berita, paham ya, ben dadi berita. Nek dia dhuwit ora sida nganti mati ora sida. Jadi terus ketika bapakku mati, catatan iku tak buka. Ya mau cilirune bapake ora diobong. Fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Ternyata di satu lemper itu ada penjelasan sebenarnya ada nabi akhir zaman sing lahir ning Mekah, hijrah ning Madinah, tapi kerajaan ning Syam. Kerajaan itu ning Syria. Tenan. Akhirnya Ka'bil Ahbar dadi sahabat papan atas perkara ini dekne roh Kanjeng Nabi sesuai definisi sing ana ning Taurat. Lha iku terus nubuah iku jelas, mulane disebut
sebuti alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang yang membaca Taurat secara detail itu mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anaknya sendiri. Sampai Umar takok, fa kaifa bidzalika ya Ka'bal Akhbar, kok iso kowe kenal Muhammad koyo kenal anakmu? Jarene Ka'bal Akhbar, aku malah ambek anakku curiga, ma adri mata falun nisa. Aku ora roh bojoku iku ana penumpang gelap ta ora, iku malah ora. Tapi nak Muhammad itu detail penjelasannya yang Taurat detail. Mulai aku yakin nak Muhammad ku nabi, tapi nak anakku ya aku rapati roh bahan aku tenan. Ora wong mbok bojoku iku mbok penumpang gelap. Ora. Mulane wa ma adri ma tafalun. Nisa aku ora roh bojoku iku tenan ta ora iku anakku, tapi nak Muhammad roh lan sebut alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Dadi detail. Mulane Kanjeng Nabi tambah suwi pengaruhnya tambah gede. Akhirnya tenan, wong Yahudi terus iri tenanan, terus ana revolusi. Tapi wong pangeran nek ngersakno kuat nggih kuat. Akhirnya wong Yahudi sukses, dene wong ngerebut Israel nganti sakniki. Perkarane Madinah mun mboten saged, Mekah, Syria mboten saged. Di sakniki gak ada Yerusalem, gak ada Tel Aviv nih, nganti sakniki. Tapi nggih ora mesti terus wis gonta-ganti. Riyen niku nate lami dikuasai Yahudi. Terus dikalahno Umar bin Khattab. Umar bin Khattab suwe-suwe kalah meneh, terus wonten Salahuddin apa? Al-Ayyubi. Terus sekolah kalah meneh nganti saniki. 50-50 saniki. Wong Palestina yo ora mati-mati. Ijek wae urip. Mulane kan ada orang Israel ora iso dikalahno, masih wong Palestina ora iso dikalahno nganti saiki yo ijek ono. Cek seneng ngelem napa? Israel. Wong padha ora kalah kok barno ora wis pokoke. Oh, ya artinya kan ngelem Israel berarti kok pemuja napa? Israel. Nyatane Palestina yo ora ilang kan berarti juga ndak kalah kan? La Yahudi niku nganti sampeyan ila yaumil qiyamah niku wa ista'adzana rabbuka la yab'atsanna 'alaihim ila yaumil qiyamati mayyasumuhum su'al adzab. Mulane Quran ketok bener ya. Allah mun janji teng Kanjeng Nabi Muhammad kira usah kuwatir. Aku bakal ngirimno wong ning wong Yahudi sing bakal nyiksa yasumunahum su'al azab. Riyen sahabat maca ora paham. Ora pahame perkarane ya pancen Quran sebagian sahabat ora perlu paham. Ora krana goblok, perkarane ora roh. Dadi do iman tapi ora paham. Maksude piye kok sok ben ana wong sing nyiksa wong Yahudi soal tapi ora paham tapi iman. Wala-wala zaman ana Hitler nih. Sahabat ora roh ana napa? Woi ku pas pangeran janji sok ben selalu ana wong sing nyiksa wong Yahudi yasumunahum soal azab. Ila yaumil qiyamah ono terus. Kira usah takok iku kapan, sing jelas wis tau terjadi zaman napa? Hitler. Iku rak tunggale Imam Bukhari niku tahun 200 Hijriah. Ndekne ngriwayatno hadis la taftahunnal Konstantinia. Kowe sok ben bakal buka kota Konstantinopel. Padahal Konstantinopel zaman Imam Bukhari jek dikuasai Romawi. Tahun 600 tahun sekitar 800 Hijriah. Napa 1100 pinten tenan dibuka Pangeran Fatih. Pangeran Fatih itu dinasti Ottoman zuriyah Sayyidina Sinten Husain. Napa Sayyidina Utsman. Paham? Mulane masjid tenggene Masjid Biru tenggene Istanbul jenenge Masjid napa? Al-Fatih. Mergo Konstantinopel itu sing buka sinten Pangeran napa? Fatih. Terus dia anak putu termasuk Raja Sulaiman niku sing sakniki teng film-film niku Raja napa? Sulaiman niku anake putune Pangeran napa? Fatih, pemerintahan Ottoman. Lho sampean bayangno Nabi Muhammad tuh tahun pinten? 600 tahun sebelum terjadi Nabi pun diriwayat Imam Bukhari tahun 200 lataf tahunnal Konstantinia. Ya ampun. Lah kok ora nabi ku piye? Maksudnya ki balik lha kok ora nabi ku piye? Dadi alamat nubuwah iku begitu jelas. Lah saniki wong Islam piye mbak rapati kenal nabi ini. Mau roh sok bentuk syafaat, pokoke untuk syafaat. Wis ngono tok. Padahal wong nak ora roh dalailun nubuwah ku kadar imane ning nabi ya rapati ya mergo rapati roh dalailin nubuwah. Mulane ulama itu seneng aran dalailun nubuwah. Tujuane wong semakin roh bukti Nabi Muhammad ku nabi berarti otomatis imane tambah. Lah wong-wong pinter kudune alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Dadi kenal Muhammad ku detek. Mulane kula ngrasa para Kanjeng Nabi nggih nak pas sinau Bukhari sing tentang dalailun nubuwah. Mergo dalailun nubuwah iku unik. Artinya nggih unik.
Pun iki kula terangaken. Terus ngendikane ulama, wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Jadi selama ini sing sampean lakoni iku keliru, mau gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau ngekeki dhuwit, mulane do melarat alhamdulillah niki musuhan. Manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah kan. Dari alasane sibuk ngiyai nganti rabirul waliden. Keliru nih, jadi wong tua nomor 1. Kulo niku mboten sombong, kulo sering kandha supir kulo, kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kulo nanti isin ngajak tamu berkat lumo, jebule mobil kulo ora ono. Karane ono peraturan khusus sibuk ora usah pamit. Dados ngeten nggih. Orang larani, nak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nak latihan dadi mustahid itu ngapiki iku maknane ora sekedar gak nglarani. Jadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nek ora ngekeki dhuwit iku cek kliru cara pangeran kudune napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, nek ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora oleh kok golek kok ora entuk repot. Iku susah hasil. Wong duwe sepeda motor wae nganti utang-utang kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen sepeda motor kan kredit itu tegang to. Tegang, sak wulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tuwa ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit, swarga nggih kudu napa? Dikredit. Sampeyan tak critani ya tentang birrul walidain birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Jadi kena ben ibu swarga kudu ibu nu syaraté. Lha yo ngape sowan Nabi ku ora oleh, gara-gara kon ngurusi dhek iki nak sowan Nabi sing ngejak aku. Sopo nak ning ndi yo gendho. Mulane kula nu termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan Nabi wae dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek iku. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul apa? Anbiya. Ora oleh mbek iku. Dituruti wae. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-api angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah ke kampung Murad terus pada kampung Qarn. Terus alamatnya udah ini nanti dia penyakit baros penyakit nopo kados panu putih terus hilang mau diadirham kecuali mau ono wiling-wilingan mau diadirham terus ini sak duwe koin 500-an lho. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam, aku salamku sampai nodeknya terus kowe kudu fal yastaghfir lakum jaluk sepuro kanggo dene kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini, ada rajulun la yubaruki.
Ya kulo nak indaku majnun. Ya ono wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dia wong edan ya. Yo wong edan iki mergo. Lane kepen dadi wali dan sik sampeyan. Daftar edan sik urutan. Tapi majnun fillah ora edan perkara BPKB ini stres iki. Nggih pancen wonten hadis uskuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong ngomentari kowe napa. Lah nek asli rasa napa. Wes napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadhira fi ghairi ana in wal sununu fununu. Edan itu kowe kepengen alim tapi ra sinau. Iki ya edan. Kepengen wali tapi ora tirakat. Kepengen alim tapi ra ikhtiar ngene kok. Edan. Dadi edan wal sununu fununu edan maceme akeh. Iya formulire kata tinggal sampean milih sing jenis-jenis. Jenenge edan niku napa? Kata, buatan senteng dalan-dalan tok, buatan wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, nih rumah lagi. Umar itu ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk nih, aku sing ngongkon Kanjeng Nabi, terus gelem donga, terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Uwais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir, pun sebetulnya nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin ini wali jenis Haram ini edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasanya pasti bahasanya riwayat ya. Wong ku nak pengen banget corong Jawa ke edan ketemu iki. Manane kepengin banget itu corong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Corong Arab yang mau terjadi majnun laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiyang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula, kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada, fama ta'arufa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis dia kenal, nak orang sejenis dia buat apa? Kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak apa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnat. Ijma'nya ulama salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu kurangnya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang nggak maunya itu bukan karena sambung yang tadi ya, mau kalau terang nabi sore. Dilatan ditabe, wa fitnatan dil matu. Enggak kowe kadung ino nyucuk, sing mbok cucuk, nak ora tepak jadi ujuk sombong. Jadi kowe kadung ino, kon biluk nyucuk, sing mbok cucuk, nak atine orang bersih, jadi nopo? Jadi nopo? Sombong. Mulane dari Dewi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Kalau dilatan ditabe, wa fitnatan lil matu. Sing anut ino, sing dino terawan kena penyakit apa? Ujub, udah sombong macam-macam. Itu diantara madzhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Nggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus cerita. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Ya, wasiati beliau itu lucu. Dekne seneng dhewean tapi wasiate alaikum bil jamaah. Yen aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh.
Ya, kepen selamat. Itu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi ini ruang. Ulama itu punya sisi kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama punya sisi dua serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyat, banyak asing, banyak macam-macam. Kumpul wong repot. Wong kurang ajar tenan. Kalau si A terkenal wali, sini jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan kok njaluk donga sugih. Lha lu terkenal no meyakini si A itu wali bareng sowan kok njuk juga njuk jadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk gitu. Jadi lucu manusia ya gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Lho kok dikei dhuwit? Wong nanti kepen gak ada dhuwit ora terus dhuwit malah bokek ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikei dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Jung? Nak bodo sedekah kiye terus arep kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi empek neh. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalem empek neh. Kok mangkel ya. Mereka tinggal sarana apa, penggandaan apa, wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat, nah kalau Dimas Kanjeng kan modus, ya modus wahyu. Sehingga, ya fatwa beliau gitu, alaikum birjalah. Mulanya Uwais Al-Qarni ini legenda dengan dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ini ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab ini pakaian sing ora kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dia ini ndak misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekah, mergo nak luweh ana hisabe. Iso wani gitu. Ora usah dadi wali apa dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh pendaftaran itu wali kan ono aktab anjab, ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktab, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil, atfal itu jamaah nopo tiflun. Kecil artinya kok cilik dolan mulai mangan, dolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Kok cilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Ya pokoknya dunia ora usah dipikir, wis ono sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali nopo. Tapi kowe daftar itu malah ra masuk. Entah cilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Ora kok daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Entah cilik ora duwe napa? Syahwat hati nafsu. Terus kowe wali opo? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saya naik dewi tapi syaratnya mau orang oleh seneng nopo. Jadi macam-macam. Lah Uwais Al-Qarni kelasnya wali kutub atau ibu ini karena tadi dia itu saking takutnya bisa. Tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena agak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Berarti apa orang catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Makanya dari Habib Salim Asy'atiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu lebih afdal dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, cara orang protes dia orang rapati Nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap Nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu.
Makanya ini kan problem kita ya. Ini rumah tenang, awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan, nak ulama Isra wali, ning dunya ora ono wali. Masyhur ben ngendikan, nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar seperti wali, nak ulama kan kudu ngalim. Ruwet napa? Ruwet. Dadi apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul untuk jajam, nak tepak masih yakin ke wali, nak tepak darane wong edan kan pilihannya mau loro. Nah ini rumah Allah tenang ya. Andaikan para, ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang fakih dan dia pakai konstitusi konon fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa. Yaitu adamu sobri li annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau kalian malah ini, misalnya kita ngaji fikih, hukumnya roh barang mungkar piye, siji ngingkari. Kalau yuhiruhu biadi, fa'ilam yastati, fabilisani, fa'ilam yastati, fabiqalbi. Wadali kata fuliman. Pertama roh barang mungkar, reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang mungkar. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye terus kandhane kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham kan? Paham kan lagi paham Rokin? Mulai disini tahu keliru mesti dene. Paham? Lah yo wong roh maksiat kok di apike yo ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik, li annahu la yasbiru amungkarin, roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena enggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek cek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitunge eksak. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rungokno kene awas nak salah neraka. Zaid tekon Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir tekon Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin muni ngene, nggih benar ngene kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sehari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyebut inara baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrem Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga, enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir atau Islam? Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Oh, boleh beri salah Ruhin bater. Iku wong kasut tuh ini. Sama cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini saya pakai ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibarat ngeten, padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Pantau pas tamu disuguhi sih. Mereka nak dicontohno itu mesti kita goblok ya. Misalnya ngeten. Ono kecelakaan ning dalan, misalnya Rukin namanya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bariku ono wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ke bareng buat dulu tak kelambinan sih. Napa? Rok kecelakaan kejut-kejut ya kena tak kelambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelintir rugen toto-toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja rugen katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan.
Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni jaminan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham ya maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare. Pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak notai, baru warai lagi konadus. Pokoknya harus saat itu juga. Mengenai kalau suwon kangkang sing ngaji kalau teng mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya sahabat nang Malioboro. Paham ya? Ketemu nang Sarkem bisa sahabat nang Sarkem saat itu juga. Oke. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses sahabatnya ngenteni ning masjid tabese jadi itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak ini monggo itu nggak masalah, tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Salah wonten tiyang biasa kujian ngalor itu biasa kumpul kebo terus kepengen tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko, Pak Ruhin kula kepengen anak kula jenengan kawinno ngeten. Bukan kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula jarang siap-siap dereng ada duit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau enggak dikawekno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu. Lah soal dekne nentang kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Niku urusane jenengan pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon nurut, ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 0 itu mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nek saiki ra mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Bertanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Makanya fokus saya ekstrim nggak eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan, uang apa kentir banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah misalnya kelambi Rugen pas beliau nang kecelakaan, harus noto kelambi C. Kausan se, terus amit se, amit ya. Saya mam kebakaran, mau so etika dijogo. Ngapunten Kang Mustafa, badhe nyuwun tulung, nganggur boten. Apa? Ini kamputen nggih ganggu. Kalau kebakaran itu serak mati kabeh sama mamu. Lha kudu ae elek iki lho mah kobong, terus kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lalu kalau suwon nggih kangkang sinten mawon sing ngaji kula ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat kok ning Sarkem ya saat itu juga ning Malioboro ya saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi enggak apa-apa di masjid. Enggak apa-apa nanti mandi pokoknya saat itu. Soale rong iso bahasa Arab ya. Sampeyan saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin dia pangeran sitok, nggih mun boten tiga malih nggih setunggal nggih. Pun nabine jenengan pun boten dewa niki nggih Muhammad nggih saning pun nggih pun wis Islam wis. Ora kudu bahasa Arab, boten kudu apa? Bahasa Arab. Biasane kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai-kiai men. Kula niku kiai napa? Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka. Pokoknya salah, oleh rasa arani murtad. Pokoknya nopo salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani nopo murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan. Oh perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning Ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni klambi edan, pas ana truk iku langsung. Mestinya
Umpama langsung mbok tulung mbok kira kan gak di blindes truk. Gara-gara kayak kelambinan sih auto truk liwat. Wah, protes. Mesti pengen ngalah iki saking goblok iki sak gedhe. Wong nak gedhe tuh setir. Jadi teki lambat kena berat badan. Nah padha saiki wong iku pas ngopi terus mati, mbok gekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir. Muslim. Gara-gara terlambat matine kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah yo melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Bodoh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kue nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sini paten apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura gini kulon banyak karat yang alim, jadi benar. Kalau berkali-kali wonten tiang wonten gitu. Seminggu malam itu dari tidur saiki ya. Nah, takok kelio jawabannya saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim cek akeh. Nah, wong alim raga yo kene kok rugen-rugen. Nggih santine dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah. Rokok gitu. Wis ra ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung lehen, kawin, ya saat itu juga soalnya saya kawin no, sekseni sonong liwat terus, si loro gini. Jadi gue prosesi gak masalah, dulu diomongi, niki nekam pun kemarin jam sekian tengisor, nomor rambutan erogen dan sini, tiang liwat kedua temeriku, sampai terang terus. Jadi kehebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kaya wong kecelakaan, kejet-kejet, kaya kabinan sik lagi mbok tulung, sebelum truk liwat plotos mati. Padahal mau mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet tok ganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, dengan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, mulane kula suwun jenengan cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kula kan dulu bapak itu, tapi jelas karena sebenarnya seorang alim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpi mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara auron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Ya apa harus? Harus langsung. Eleng-eleng. Cuma kula tidak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah, itu kalau rasa mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok, tapi kiai nganggur, ora tepat. Pokoknya itu sampai darani apa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen, saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Uwais Al-Qarni ingin ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih santri kula mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunia wae pengiran. Ora usah pokoke wong langsung kowe kadang sudon mbek sing mbokeki. Wis biasa tetep puasai kowe tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya niki fatwa kula tenan.
Dieling-eling ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugeng. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini niku ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sementing seneng kiai itu sementing golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dia ini rasuan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah api kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor loro telu sak. Lani masyhur ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad derekno jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fi ma fajahid, kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdolul khalqi itu saja bisa mewajibkan, menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kalau kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo tidak bisa, wong sing jihad derekno Nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema ini saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen parah tenan Mas. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku yo mate Nabi kudu sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati terus sowan kula Gus ibu kula pun mati terus kula ge muntak kata. Nek kata apa? Di rumah ke semua lumpuh macam-macam rumah muntak. Terus piye? Ya men duit kula ge terus kata. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye terus dimaksudnya perasaan terus piye? Ya ngoten. Padahal ate kula terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah yo opo sih dadi wong waras bangga ngamalem ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah terlari-lari nangis kok ngenteni diwarai ngono. Mestinya nak kowe wong akhirat seneng ngapi wong tua kan apik. Durasine tambah panjang tambah. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik. Itu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Karena ngentekno duit ra wong tua, tok masuk kowe sehat ngentekno duit. Lah kene rokok ngalung itu dengak-dengak kok ora ngentekno duit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau kurang ngentekno duit. Soal ngentekno duit aku kudu wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik ya. Ini biasa ya. Safire jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten. Kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nak ngurmati ibu di istilah entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kaya ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Kalau saja kok rugen wis kalong piro ben. 50 kan? 50. Misalnya swidak kan karek